Eh, Jan, wis suwe ya, Feb, awak dhewe iki ora bareng nang ngene iki. Iya, Ki. Lah piye, Ki? Kok kan bintang tamu e? Lah wong kowe dhewe ya sibuk, Feb. Lah piye? Karang yo kahanan iki. Eneng rokok ya, Feb. Lah piye? Pengen nyoba, Pak? Wah. Ora. Wah, aku iki mandek kudut ya wis suwe, Feb. Loh, ya apa to ning ngono? Lah iya. Ning yo pengen. Hah? Wis coba wae. Ora. Lah ngopo ya? Aku iki nek nganti keconangan udut meneh. Sot sengeni wong tuaku. Walah, ora nek wong tuamu tekan kene. Nang wae. Ora. Wis. Ora apa-apa siji wis. Ora. Ora apa-apa siji wae. Suwun. Aku ora nek cerita. Ora wedi aku kok wis eh. Ora kan. Ora apa-apa. Eh, ora kenangan wis nang wae. Oke, enak toh? Enak ya. Dinikmati wae, wis santai wae. Nah, imajinasimu tekan dindi toh. Hati eling sing biyen-biyen. Aki! Ki! Saya yuk, Feb. Nyaris, Feb. Kenapa, Gi? Kenapa, piye? Ayo, ada peconangan karo wong tua aku, Gi, mau, Gi. Tapi karo konangan. Lah iya, nanti keconangan coba bahaya, tenan. Gak masalah, aman-aman karo aku, Gi, tenang, Gi. Anu, Feb. Jalur udut mulai. Oh, cocok toh. Tapi siapa toh? Enggak, cukup deh. Apa ya? Apa? Rahasia terjaga. Korek. Sip. Oke, enak banget. Enak toh? Jelas. Kau ngapa ya nunu-nunu ini? Ngurabo-abo. Mantap. Ki! Bola balinya, ya! Beli! Ping pindu, mas conangan. Tekan aku. Marai udah tera jenak, langsung menikmati. Nah, aku njaluk si jenak. Ora apa-apa, enak ki pokoke. Ora apa-apa ya? Ora apa-apa. Iji ya? Iya. Apa ya weh, mundur-mundur ya. Rama apa gitu. Jalik ya? Ki! Sap! Pak. Iki. Omah nanti. Bali sik wis sore. Oh, meh bali iki. Heeh. Nek anu apa jenenge aku mbok njaluk sedhe iki. Oh, kae nang ngono, dudut wae. Kadung wingi ning ngono kok. Sik ya. Oh, tak kira udutmu iki.
biangane. Oh, biangane kok Febri iki. Pak kira udute dhewe. Titit wae. Yan. Bocah kok dikandani ngeyel. Waduh. Dikandani wong tuwa kok ngeyel. Cukup. Cukup. Sakniki iki dicopot riyen. Iki dicopot. Nggih. Pun ngeten mawon, Pak. Sakniki kula tak pamit. Ndak melu tularan rambitna. Yo. Minggu ribuan pak jadi gini kat mau aku anggok ngerasa ke resah kono ya tapi sadar atau ki resah kenapa aja nih pak aku kat mau kok rumu soro ombak oh aneh ini ku gak bener kalau gak Dewi ini ku teng pantai oh. Aneh ku ya toh? Iya. Ya pun, lo tak pamit pak. Ya. Ah, tambah mumet ini. Hati-hati le. Nyaris. Nyaris kecondongan. Kenapa? Tari, tari, tari. Tak balik ini, toh. Beb. Dewi ini orang ketemu. Iya, Ki. So, bareng-bareng kayaknya. Oh, sorry. Nggak ketemu. Terus? Balik ini, toh. Bis bareng, bis bareng. Kira ketemu. Kira bareng-bareng ini, Ki. Semua orang barengan. Oh. Barengan. Kakak, sih. Kakak, sih. Kayaknya kono. Ketemu ini kono terus, kok. Saya, ya. Iya. Yang aneh, bude wong liya kaya ngono. Mlebune masalah apa? Mlebune masalah apa? Masalah apa? Wah, balikne.